Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ilmu haram dumateng para alim, para ulama ingkang kita hormati, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh ingkang dat kawula bekti ini. Romo Kyai talah ibu nyai ingkang sangat sinyutan boro-boro santri ingkang kawula taati. Boro pangbating projo satriyane negari ingkang selalu sinuyutan boro-boro kawula dasih ingkang dat kinurmatan. Mliginipun dumateng Mas Solekan talah ibu minggahipun dateng sedaya keluarga agung ingkang kita mulyakaken. Mboten kathah lumpen dumateng sedaya seniman siniwati kita saking paguyuban Rahma Sawutrahadi ingkang kawula tresnani. Ugi Bapak Simawon Ibu hadirin sekalian, para sutresna budaya Jawi ingkang berbahagia. Minangka pamukaning atur monggo kita sesarengan manjatakan raos puji syukur kehadirat Tuhan ingkang Maha Kuwaos. Ingkang rikalenggan menika sampun paring kesempatan dateng kawula dalah panjenengan sami makempal wonten menika majelis kanthi sesarengan ucapaken wilujeng dalu saha sugeng wilujeng pinanggih sesarengan keluarga agung paguyuban kita seni tradisional jaranan Rahma Hati Saputra ingkang dalu punika pikantuk rahmat sarta hidayahipun Gusti Yang Maha Kuwaos sedaya kebak ing rahayon kalih ing sami kula boten wonten rumita napa-napa. Amin. Allahumma amin. Sholawat salam monggo tansah kita limpahaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring cermin suci fadlat dan kesaenan dateng kawula telah bingah sami yakni agama Islam. Dumateng para sutresna ingkang minulya. Ngaturaken sangat gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Mas Solekan sekalian ibu. Dening menapa ing rikan lenggan mika sampun kersa inggih menika nimbali paguyuban kita seni tradisional jaranan sinerewe Rahma Hadi Saputra utawi Rahma Saputra Hadi ingkang dipun pimpin dening Hadi Mas Yahudi pun pinisepui dening Bapak Pujono so dening Mbah Marlim ingkang dipun sepuyung dening para pendiri-pendiri kita pendukung-pendukung kita ingkang menika bapak-bapak ibu sekalian ingkang rikalihan menika jumeneng wonten tengah-tengah pengen sami ingkang menika sengaja ingkang menika mangayu bagya nderek restoni anggenipun hamangkugati Bapak Solekan sekalian ibu ingkang menika ngawontenaken tasakuran ing dalu punika mila-mila ing siang kala waos sedaya para bapak so para ibu sekalian tundhanipun estune manah kebak ing pitakon Pak Solek iki duwe gawe apa estunipun boten gadah damel kejawi namung tasyakuran awit menapa saking agunging raos tresna dateng budaya Jawi agunging panuwun dateng arsa dat ingkang Maha Kuwaos ngantos rikalenggan meko sedaya keluarga agung Mas Solek kebak ing karahayon nirboyo nir sambil kolo najanto ing tahun-tahun niko kebak virus utawi kathah wabah penyakit ingkang warni-warni nanging awet saking agunging katresnan utawi kemirahanipun Gusti alhamdulillah keluarga besar Pak Solek Solekan kalis ing sambil kolo wilujeng sedayanipun. Bapak ibu hadirin sekalian ingkang kita hormati, selajengipun mungkin dadosa kawuningan kaitanipun kalian seni paguyuban kita seni tradisional jaranan sederewe
ingkang dipun pandhikani dening Hadi Mas Yahudi. Estunipun manah kados dening ingkang sampun panjenengan sumerpi sedaya. Istilahipun sedaya kala wau menawi kita bayangkan suatu jaran sedaya dereng doro, Pak. Taksih belu alit-alit sangat. Ilo saking menika mbok bilih samangkin. Anggeni ibu nindakaken piro wiraganing joget, piro swaraning poro pradonggo utawi waranggono panjriting sopran utawi pang niuping poro margo saking paguyuban piro swara kang kirang dadosaken sukurna ing penggalih bapak ibu sekalian. Kawula minangka sesulih saking warga agung keparenga nyuwun agunge pangapunten ingkang mawantu-wantu. Dumateng Bapak Soporo Ibu hadirin sekalian yang kita hormati. Estunipun boten perlu panjang lebar ingkang perlu kawula aturaken. Sedaya kala wau sampun saged kita pirsani sesarengan nggih menika kawontenanipun paguyuban kita ingkang rikalenggan menika dipun gebyakaken Mas Solekan. Pramila saking menika monggo kita asesanti jaya jaya wijayanti. Mugia rahayu kang sami pinanggih. Monggo katuran pinara ingkang sekeco mirsani paguyuban kita ngantos paripurnaning pamilaran. Matur nuwun. Asesanti jaya-jaya wijayanti. Akhiripun salam. Wibilahi taufiq wal hidayah warido wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Putra Adi Mugyo tetap lestari.